Ngape? Iya, ora Tulung ya ditulung. ora tau tak tulungi aku mbentungi kok. Aku dhisik-isik cilik kok. Lha saiki Kok doser. Akeh gawean. ngalah mergawe kaya aku biasa. Mergaweku nang kono lho. Ning ndi? Ning Kulon. Lopo niku lho. Wah, nyanyi Jakarta le melu audisi ning Indosiar. Mosok kowe nyanyi Melu audisi ning Indosiar bintang tempura. Bintang tempura nyanyi lho. pantura arek. Tempura. Lah iya ning kono ambek dodolan sosis tempura. Ora pisan sosis. Ya kuwi tak sundui Ngadeg niku ben perbadokan tok. Ya pengen tok dhuwit ngono. Yo kepengin Gawe gawe gampang. tenan ora. Jenazah apa, Pak? Ijazah jenazah. Maksudnya bersekolah ngono untuk jenazah. Ijazah Mas. Ijazah. Iya iya ngono tempe patem ondol. Itu kan repatu mondol ngene kok. Iso. Iku mang duwe jasa lara. Jasa nak jasa duwe aku. Lah duwe nama apa? Modal lambe. Ada modal abe. Malah yo. Modal kendel aku iku. Kowe iku iya kendel apa? Nyatane debu yo ora wani mulai ngono. Kendel. Mulai nek rawani. Ayo kayak gawean apa? Gampang. Penting itu iso nyanyi ngono untuk duit. Lah ya aku ya iso nyanyi. Kowe iku Iso no. lho potongan kok kudu kuburan ngono iso nyanyi. Opo iki kudu malah apik aku nak kowe. Opo? Malah mbok bondo. Aku macam ganteng-ganteng malah mbok buka melon. Opo nggih, Bu? Malah ganteng. Ya Allah Gusti, iki buah emben malah ganteng kowe. Ya Allah Gusti. Mantap cuman jayu ya. Lagi iki tumon aku. Ndak aku lagi iki apa dicelok wong ganteng ya iki aku. Wong mbok ora tamu aku ganteng apa meneh bojoku. Oh iso koyo avatar ini. Wong ada koyo apa tak. Nah yo. Hah? Bleran menyalai. Lah blere wong kowe petengen kok iso. Wah kok tak tutup ya. Aja dinggo. Ndak digarai cah telu aku digarai botak. Malah. Kowe ora sido ganteng lho, elek kowe nang ngono. Hah? Elek kowe nang. Elek lah wong aku denane batu udang bojoku. Mas kowe kok elek, tapi aku seneng penting aku seneng kok iso. Penting iso nyanyi entuk dhuwit. Berarti nomor gawene nyanyi kok duwe. Iya. Ya aku gelam. Benoke dadi artis. Nyanyi piye? Nanyine iki lagune alam. Berarti nyanyi lagune alam. Ada Mbah Dukun. Kuno Mas yo. Yo kuno unik antik iki malah dilarang. Iya kaya kowe ya. Koyo nyanyi nem iku. Lah kowe antik. Antik ana Angel golek das ngene iku. Hah? Golek silang iki mangan. Angel aku. Kaya tapi Ngawur ae. Kan aku lagune alam lagu Mbah Dukun cara. sing piye? Ada Mbah Dukun. Ada Mbak Dukun Sedang ngobati pasiennya. tak ngobati pasiennya. Konon katanya. Kondom katanya. Becak merek iki. Tak kombisan malah kowe. Iya. Konon katanya tuh. Konon katanya Sakitnya karena diguna-guna. guna-guna Sambil komat camik mulut batu pun baca mantra. baca mangga. Dengan segelas air putih lalu pasien disemprot. Ngono tak Mas. Ngono 7 juta. Mosok 7 juta. Wah, tandani kok Kok iso. larang ya Mas. Oh, larang suara ning Jakarta iki regane larang. Oh, nek malu audisi ngono wae. Berarti suara iku larang di Jakarta. Penting ya aja ngantek suara jangkrik ngono ae. Iku opo kantok. Ayo wes. Coba dukan ya. Tambah dukun. Wes, meneng ae tak panas ya. Kowe pel apa? Kowe pel apa? Ya aku ya tak ngono ana, uru bocah neh beno ibadah. Ada Mbak Dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Sambil komat kamit mulut Mbak Dukun baca mantra. Ambil segelas air putih lalu pasien disemprot. Malah disembur to. Ora kondol ya Pak kowe. Kok malah jubuk. Iku pepes mboten, Bu. Malah utak kabeh.
mikir kok. Kok ora mikir-mikir piye? Ana wong ora mbegawe kowe ora prihatin. Berarti kudu mergawe tak tanya kowe. Wah kowe pirang-pirang dina nganggur ora nyambut gawe ya. Berarti nganggur. Nganggur. Alhamdulillah, Mas. Iki ana pegawean. Pegaweane apa? Pegawean iki nyanyi. Nyanyi. Ora nyanyi. Aku gak iso nyanyi yo. Mosok ora iso. Lagune apa? Lagune iki kuno, Mas. Lagune apa? Alam Mbah Dukun. Lah ana bayarane apa ora? Bayarane iki akeh. Raman biar gitu. Apa kuwi? Isi Lagune alam. Lagune alam. Tawar ayo. Marai piye? Oh, iki bayarane akeh. Piro? 7 juta. Oh iya, 7 juta. Lagune piye? Lastri lah. Oh, Adam Mbah Dukun. Seorang terus nah aku gak iso. sedang ngobatin pasiennya. Ini aku 7 juta. 7 juta. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Nyanyi tak ibu? Sambil komat kamet mulut Mbah Dukun baca mantra. Kamit Habis kira kamit nanti. kami dodol pentol kok. Kamit tak kamit. Amit. Oh kamit. Ya komat kamet mulut Mbah Dukun baca mantra. Habis gelas air putih lalu pasien disembur. Kok ana cek-cek? Lu sing larang iku. Aku makan cek-cek. Eh? Iya iya, bisa. 7 juta. 7 juta. Oke. Tak lungono kok jero lho. Oke. Ada bantuku sedang obatin pasien. Konon katanya sakitnya karena digunaku. Sambil komat kamit mulut Mbah Dukun baca mantra. Ambil segelas air putih lalu pasien di Adam Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena gunadi piye mam? Diguna-guna. Mas aku digunadi, wong gunadi ku nek omah kok. Mbah Ya ramang gundu. Adam Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Sambil komat kamit mulut Mbah Dukun baca mantra. Ambil segelas air putih lalu pasien benerak ngene kuwi. Lalu pasien sing terakhir piye, Man? Bicara, Man. tak baca oh. Lho, kok galakmu lho, Man? Tak baca. Piye kuwi? Yang terakhir ya Mas. Iya. Lalu pasien disembur. Ngono lho. Nah, tek-tek. Aku ora malah kaya kodok nek tek-tek. Bayarane 7 juta. Oke, langsung jadi Adam Mbah Dukun sedang obatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Komat kamit mulut Mbah Dukun baca mantra. Ambil segelas air putih lalu pasien disembur. Iki dolah apa? Barang apa-apa cuma lho. Bener ora? Bener. Tapi sangkas. Untuk banter. Banter ya? Oke. Adam Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya. Juga karo ramangan.
konon katanya liga ayu sakitnya karena dikunangun liga sambil komat kaming mulut bah dukut baca mantra dan cek kono ambil segelas air putih lalu pasang di sep orang ngono Jim. Banyune mlebu ireng.